dina bagus lahir batin ngono Mbok. Iya ya Pak Gundul. Lah tumben dengarin kok awakmu dhewean ta Pak Gundul? Dhewean? Ya pancen ya aku dhewean. Mergo iki ngono kancaku wis kadung bali ana omahe dhewe-dhewe. Aku iling yen Bagong ana nguriku. Bagong? Bener Bagong. Lah kok begawe Bagong? Dul. Dul. Kepiye Gong kok mlaku terus dalan kok ndandul-ndandul iki janjane apa Gong. Ngene lho Dul, aku iki ngono sanjane ya Dul. Aku tak sawang saka kaduan. Aku iki curiga nek Gundul iki mesti nyelinep ngono Dul. Iku kok angger-angger ae Gong. Ngene lho ya Gong. Kepiye Dul? Aku iki ngono mlayu-mlayu nganti tekan kene iki. Mergo tak sawang saka kaduan ana dina Limbuk. Bariku aku langsung melayu peletas ngono Gong. Lah emang ana apa Dul? Lho kok ana apa? Iki ngono kan bodene riyaya Gong ya. Aku ya rumangsa salah bolak-balik ganggu Limbuk, bolak-balik nembak Limbuk, tapi nan ora ketompo-tompo. Ngono Gong. Nek krungu aturmu iku ya aku sakit lho Dul. Sakit tapi ya kudu guyu. Piye lah Gong kok sakit kudu guyu iki janjane sing kok ngarepe iki piye Gong? Lah piye? Pancen ngono kok Limbuk. Iya Bagong, kepiye Gong? Ngene lho, Mbok. Pancen yo piye? Pak Gundul iku yo wong yo brangasan ngene. Iku aja ngrangket mangap lambemu Gong. Piye? Ngene lho Gong yo. Aku teko kene iki mau mlayu-mlayu, saperlu lae batin karo dina Limbuk. Ben padha-padha dimaafno ngono Gong. Iya. Aku lahir batin lho, Mbok. Padha-padha Gong.